Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Qad ya'lamu wahul mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala ya'tunal ba'sa illa qalila. Kul ngucapo sira Muhammad. Mesti ngucapo ning gone wong-wong sing takut kematian dalam berjuang. Man te sapa dha ya man iku alladzi ku wong utawa alladzi ku sapa wae ya'simu. Kang iso ngreksa sapa ladzi kum ing sira kabeh. Yujiru tegese nyelametno sapa ladzi kum ing sira kabeh minallahi saking ketentuane Allah. In arada lamun ngersakno sapa Allah bikum ing sira kabeh, ngersakno misale su'an ing kerusakan, halakan tegese kerusakan wa hazimatan lan kabur bubaran saka arena perang. Sapa zat sing iso nglindungi kowe nek Allah menghendaki kowe iku kalah. Au yusibukum utawa mekenakno sapa Allah kum ing sira kabeh bisuin kelawan to elek. In arada lamun ngersakno sapa Allah bikum ing sira kabeh rahmatan ing rahmat, maknane khairan tegese ing kaapian. Kowe tek wedi mati iku lha opo? Misale wedi mati ya tetep napa? Mati. Pira-pira mati demi jihad, maksudnya keren napa? Gaul maksudnya mati jihad sing mesti bener ya maksudnya. Yang ngeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak Kang, sing mbok enut Kanjeng Nabi mesti bener, musuh Abu Jahal mesti salah ya. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten musuhe mukmin kaya mukmin, mukminem ya abal-abal, musuhe ya rondo abal-abal kan ora jelas benere, ora jelas. Salah berhubung ora jelas kudune sikap kita ya ora jelas. Ora oleh tukaran saiki kok tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten, teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe pede-pede piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas. Saiki nganggo hukum sosial sing normal, nak apik ya diapiki wis. Nak kono ngrasani ya kowe ngrasani ngono-ngono tok wae gremeng-gremeng sithik ngono, tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini ku penting kula terangno. Jadi nak ana wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah. Nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngono iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula, mbek kula kiyaine lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong wis lemah iku welasi ya. Jadi orang-orang malah aku salahno pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur jebule gak nyaur aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso pangeran nyalahno aku. Ya lah didik 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong mbok tagih iku kowe iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye dhuwit iku kabeh wae pangeran. Sing digawa Mustafa wae pangeran, sing ning omah ya. Nah saya ketika punya uang banyak di rumah iku mlebu ayat wa in kana dzu usratin fanadziratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairul lakum. Jong nak kowe dhuwitmu akeh sing utang kowe kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ebrokno mbok sedekahno luwih apik. Dalam konteks Mustafa nyulayani janji ya dia salah wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan pangeran. Wong ora ono emergensi kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nah aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai koyo aku kan gak ngarang ngalami ngono. Jadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Itu melarat kok nganti nak ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Ora kan mosok. Iku aja mosok sak Indonesia sama mosok melarat nganti ngono. Nah, kita-kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontono. Kula bolak-balik nyontokno tenggene dawuh kitab Hikam niku. Wong zaman akhir nganti kiamat iku apike wae elek apa meneh elek. Iki kula bolak-balik, kula tak eling terus dawuh bapak. Hak ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah iku ya apik, tapi ana eleke. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjidnya dikangkangi. Iku mbok istiqomah, mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya kandidat imam-imam tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imam ora gelem pensiun, alasane istiqomah. Lah, teng daerah kula nganti ana guyonan, ana wong tuwek khutbah. Tiang takwa watuk. Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno nganti bingung. Maksudnya tiang takwa Allah, koma, mlebu swarga. Pas muni tiang takwa watuk. Terus ujung-ujung muni Allah mlebu swarga. Lu terus dari makmum, ya baleren, Mbak, dadi khutbah. Akhirnya kalimatnya kacau. Ya mas, maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga. Tiang takwa watuk, watuk gigil. Terus terusno. Kacau, kacau, kacau. Nah, ini seperti ini istiqomah apa moh kalah mbek wong liya? Moh kalah. Tapi mbok arani elek, wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir tuh seperti itu. Kowe ngeritik wong tua iku ya salah, ya ono bener, ya bener ya ono salah. Ya. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih مذهبنا صواب يحتمل الخطأ ومذهبك خطأ يحتمل الصواب. Kalau kita sedang berijtihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi ya mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar, mungkin salah. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, oh ya repot. Ini saya punya cerita ya, saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kita. Jadi pokoknya seru ayatnya. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, "Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi." Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Terus dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Tidak masalah kita mati. Ini عش كريما أو مت شهيدا. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu. Terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku Ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh Ruhin karena Ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Wah, ini demi hak. Hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini, yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah, itu contoh karena ini taruhannya nyawa, dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontokno gini, kowe PTM dicolong. Demi harga diri bajingane mbok gwedak nganti akhirnya kowe dipateni toko mata ini. Pertanyaannya Pangeran, demi pitik wae kok paten pinaten. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya, sekalipun itu perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah, itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama sanggep aja podo bener iku sahabat masalah ijtihad. Tapi setelah sahabat nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang واضحة yang jelas karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sodako. Misalnya gini, saya sering ditanya orang, "Gus, zakat itu apa dikekno panitia masjid tadi dilakoni dewe?" Nah, kowe takok drengki apa takok apik-apikan namanya? Nak kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak, Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin tuh ponakan saya. Atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung. Tapi kalau ponakan misanan kan sudah ndak tanggungan, ndak wajib maksudnya, ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas, dahulukan dzil qurba, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi satu kampung itu nanti ponakan saya untuk 25.000. Itu ora kena nggo tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman sak jutanan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini, coro wong Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah, sing penting sak desa keduman. Kayak manuk doro ra lah. Termasuk madhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah madhab ini. Ini dengerin yang ada di Mu'in, di I'anah. Zakat itu asnafnya akan delapan. Pinten? Delapan ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fukara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya tuh ya tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus ngerame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedoke ya mau pacaran apa ya ora roh lah. Pokoknya sebagian itu ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil, tak ceritani ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu, Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya Madinah mbek Yaman jaraknya iso mbok bayangno zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jasa zakat tuh ono pantese. Tapi kalau amil sekarang di masjid-masjid itu kangelan to, thenguk-thenguk mbek rokokan, terus ono sing nyuguhi kopi. Terus disita itu sithik-sithik ngono iku terus. Lah iya, misalnya terus ana Kiai Mustofa Dar, iku ya amil, Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ono bener ya, wong nyatane amil tenan. Terus kula di pendapat ora amil. Wong ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Kok untuk zakat? Oke. Nah, terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti pirang kilo? 200 kilo ke? 200 kilo, wong kere ning desa iku 400. Enggak, tak latih kowe ben pinter, senengan mau ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo, sing wajib dizakati 400, berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Doro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo, nak sing melarat 800 seperempat. Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seperempat. Iku apa pakanane manuk doro? Ayo jawab saya, ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil yo masuk akal. Piye-piye podo-podo fakir kok gak dibagi rata. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata, sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame, kalla bal la tukrimunal yatim. Nak ngekeki iku ana mulyanone. Wong dikeki seprapat kilo iku mulyakno tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Lu paham tenan to ora? Lah, ngono iku jenenge ijtihad. Ijtihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Pendapatku iku bener tapi yo mungkin salah, tapi kowe salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku ujug-ujug ijtihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ana sing bantah, ora ana hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sithik-sithik kan nyempriti hadis. Nah, ya ono bener. Terus ana wong neh sing pendapat, aja geman entuk wong sugih. Biasanya wong entuk wong sugih iku diburuhno. Wong alim entuk wong wedok sugih diburuhno. Ya ono bener ya, rata-rata wong kere iku diburuhno wong sugih. Ya kadang ya ono salah, atuk diburuhno lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misale, ya ono miripe. Lah, itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku صواب يحتمل الخطأ وخطأ يحتمل الصواب. Sehingga mulai dulu ulama itu kalau khilaf tuh ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf tuh ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya tidak kunut, padahal beliau orang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karuan wis kapundhut ditanya, "لماذا لا تقنت يا شافعي يا أبا عبد الله Julani?" "إكراما لهذا المذهب." Aku ngregani madzhab iki. Terus tak contoh meneh. Iki kowe nek ora paham ya buangeten. Kowe sholat duhur dengan sadar satu rakaat rukuk dua itu sah apa enggak? Loh, rukuk dua kali kan? Di rakaat ula, kowe rukuk dua kali sah enggak? Menambahkan satu rukun, rukuk. Enggak sah. Sholat tuh batal dengan menambahi satu rukun. Jadi kena rukuk dua kali, sholat duhur loh. Sah enggak? Enggak sah. Nambahi sujud tiga kali, enggak sah. Karena termasuk sholat tuh batal dengan menambahkan satu rukun. Yang عمدا sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? Empat. Wes yakin? Wes tak takoki, Mas, jawab ya. Wes keliru lah, kowe cah murid teh, masih brengosen kan murid gitu. Takbir patang rokaat itu rukun apa sunat? Rukun yang bab sholat jenazah takbir empat rokaat itu. Sehingga dijelaskan sholat jenazah itu rukunnya empat, yaitu takbir empat kali yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kayak Indonesia doa yang kayak dongo meneh. Sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung takono sing tahu-tahu haji, ayo bertakbir keempat sing tahu umroh. Nah, ini Mekah langsung salam atau apa dongo? Langsung salam. Tapi nek teng Indonesia dongo. Jadi dongane ping pindho nak ning sudah sampean yakin kalau empat empat tadi rukun, tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai lima kali atau enam kali, batal nggak dalam sholat jenazah? Lo, enggak jawab saya. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena الله أكبر مجرد ذكر. Iso wae dekne nambah الله أكبر ra niat rukun tapi مجرد ذكر. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun, sehingga kalau nambah itu ya batal. Wong berarti nambahi rukun. Lah, iku jenis pendapat ini ya mirip bener mirip salah. Lah, wong awam-awam koyo kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah, iku elek meneh. Elek meneh, elek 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 wong ya kowe iku. Angger menyangkut dhuwit ngono ae kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Elek meneh kan neraka. Ngomongan ngono iku mari neraka. Nah, seperti itu. Terus tak bedheki meneh misalnya. Gak jawab ya. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat, sholat maghrib lah, atau sholat isya, atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustafa misalnya. Setelah Mustafa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Nggak jawab saja. Pertama. Terus Mustafa ini, Mustafa jenggot ini, Mustafa ini, Mustafa, tapi jenggot itu sunat tuh, muni jenggot mau ngenyak, mau ngelem raro aku. Ya Mustafa ini kan sering jadi imam ya. Nah, Mustafa wis salam, wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, apa wabarakatuh? Kowe biasanya apa? Warahmatullahi, sauni-unimu Mas bukan. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam, statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rodok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Ndak, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal ndak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Kowe makmum sapa? Makmum Mustafa. Lah, saiki wis ora sholat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah ndak sholat? Aneh ndak? Kowe ora roh aneh mergo kowe ora iso ngaji. Lah ya, kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe ora iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe terus ngrasa aneh. Bar ngaji iki lho kok iki teko, nah eling tapi yo. Ya, setelah imam salam itu dia masih sholat ndak? Ndak. Terus kowe ngenteni apa jajal, pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Mau wis ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu mentaklukkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Maka dianggap batal. Imam mengatakan ndak batal. Piye-piye salam kedua itu من متممات sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ya ora batal. Lah, ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ra mutu mau ngono kok dibakas sing ora dadi dhuwit. Lah, iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro ya, sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di pondok Sarang gitu, separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Ngono ae, jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih, wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Nggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ndak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah, yang seperti ini kowe kok pede pede mbahmu, wong podo koyo iya, koyo ora. Ini, Mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede pede mbahmu, wong ora mesti bener, ora mesti salah, kowe kok pede. Koyok perang zaman akhir, kowe kok pede ku piye? Misalnya kowe gething partai tertentu zaman akhir, kok iso gething ku piye? Mergo penggaweane nganakno dangdutan. Lah, masamu sing delok partai iku tok. Iya ta ora? Misalnya partai tertentu pengajian terus. Wah, apik partai iki senengane nganakno pengajian. Partai sing mbok musuhi iku nek pas pengajian yo teko. Wong-wong sing nekani pengajian pas dangdutan yo teko. Wong majemuk Indonesia iku ngono. Paham? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap iku ora iso karena potensinya sama. Makanya masyur ya, dalam guyonan orang-orang sufi itu masyur. Syaqiq Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita, dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung itu patah sayapnya satu. Patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini ada beberapa burung yang menangkap belalang, kemudian dikasihkan sama burung yang cacat tadi. Singkat cerita, yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Syaqiq Al-Balkhi terus punya kesimpulan, gak ono gunanya aku jadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Setelah rezeki yo ono wae. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Kena roh bangetan. Itu tokoh sufi terkenal namanya Ibrahim bin Adham. Setelah matur, "Ya Guru, saya memutuskan jadi orang sufi, nggak ada gunanya saya nyari uang banyak. Ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar." Mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa? Mbek gurune diguyu-guyu. "Piye kowe iktibar mbek manuk sing dikai mangan? Wis jempor lah iso mangan." "Nggih, ya Guru." Digoblok-goblok. "Bocah kok goblok. لماذا لا تعتبر أنت بالمطعم." Maksudnya, kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan? Kok ora ngidolakno sing memberi makan? Ngaji le, Cung, Cung. اليد العليا خير من اليد السفلى. Iktibar kok ambek sing dikei. Susah ya apa sih iktibar ambek sing ngekei? Mestine kowe iku hebat sing ngekei iku. Bersosial tinggi. Aku apa niru sing tukang ngekei. Ini kan contoh. Ada orang yang cara berpikir niru sing dikei. Jadilah makhluk-makhluk pasien. Paham ya? Tapi jare bro, lah apa kowe kok itibar mbek sing dikai mangan? Lah, padha-padha itibar atuk sing manuk ngekei. Mangan wong Nabi dawuh اليد العليا خير من اليد السفلى, sing ngekeki luwih mulya timbang sing. Semenjak itu tobat, أنت أستاذي حقا, jenengan jan guru kula tenan. Jadi wong kadang iktibar yo salah alamat. Kayak mau, kayak makmum amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imame wis bar. Mbok enteni apane, wis ora imam. Tapi wong dekne urung salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dienteni, wong piye-piye urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo diri, apalagi ngambil sikap nopo ekstrim. Nah, zaman Nabi jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak sing ra wani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo belo Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Nah, itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mbek mubalig itu ya ora cocok. Wong kok pidato, ngapain nerangno hukum kok nganggo podium teh akeh, nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato, maaf, ngaji Abu Hurairah ngumumno itu hasanah ini Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin nggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Nggak jawab ya? Nggak mungkin. Tapi kayak gedeng sing gawa siar Islam yo mubalig. Sing gawa ramene dunya yo mubalig. Piye Islam butuh siar. Butuh rame-rame, mana nih siar. Ya sudah, kita terima. Tapi aja mbok cocoki, nek mbok cocoki, lha ngapain nerangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC, macam-macam. Lah, nak dakwah ngenteni ngono ra ya ora efektif loh. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah ndak? Ndak kan? Tapi kayak gedeng mubalig ya dosa, wong sing gawa siare Islam. Dukung ya blek. Ya terus piye, Gus? Ya piye piye, biasa wae. Nah, sing payu ben payu, kok agak payu dhewe. Ya biasa wae, ora usah disikapi karena ndak jelas. Lah, saya mohon sekali, zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. رأينا صواب يحتمل الخطأ ورأيك خطأ يحتمل الصواب. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar, tapi mungkin salah. Tapi pendapat kamu salah, tapi ya mungkin benar. Itu khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Jadi weling-eling. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang nggak berani perang, itu dalam konteks jihad sing dibela iku mesti hak, musuhnya mesti batil atau mesti salah. Eling-eling ya. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang berdasar ayat ini terus kowe perang, merangi sapa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Nah, cara Gus Ipul kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi yo mboten slogan kampanye, mboten. Intinya pokoknya kalau suwun sangat ya, ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham gini, awas nak kowe salah paham. ولا يجدون lan ora metuki sapa wong akeh لهم maring wong akeh من دون الله saking liyane Allah غير liyane Allah وليا ing penolong. ينفع kang manfaati sapa wali هم ing wong akeh ولا نصيرا lan ora sing nulungi يدفع kang nolak sapa nasir الضر ing bahaya عنهم saking wong akeh. قد يعلم temen-temen pirsa sapa Allah Allah المعوقين ing wong sing ngendon-ngendoni kabeh المثبطين tegese sing ngendon-ngendoni kabeh. Makanya kalau suwun nggih, jenengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok iku aja pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewet iku ya bener. Nek dhuwit 20.000 kok dienggo rokok mbek ngopi. Ora nggo tuku beras. Iku nek gak ono sing cerewet tak yo kacau secara ekonomi, kacau. Tapi wong wis melarat ora oleh di hiburan rokok ngopi, ngono nak stres ya malah repot. Ya jadi ya supaya kita iki sukut ngono ae, ana khilaf ngono niku kita. Kula sering dilapuri wong kula kiai. "Gus, niku lho kandhani wong dhuwit mok 20.000 ora nggo tuku beras malah nggo tuku rokok." Nah, jare sing lanang jape enak. Lah ya lho, Gus, Gus, kula niku santri, zina ra wani, dangdutan ra wani, hiburan rokok kok jenengan haramno. Nak kula stres ya malah repot. Iku kan yo koyok bener koyok salah. Ya aku akhirnya sing wedok tak omongi, mulane nduk nduk, urip sing keramat, dadi gak gantung wong lanang, aku yo muni ngono. Mulane donya-donyane bapakmu uga mulai dadi duwe dhuwit, ya aja gantungno wong lanang. Sing lanang ya tak omongi. Dadi wong lanang nak diwaneni sing wedok iku aja bantah. Kowe iku salah kok bantah. Ora, Gus, atok kula siap meneng, syaratnya tetep oleh rokok mbek ngopi ya padha matane. Ya alasane ngono. Wong sugih iku hiburane sakeh, Gus, duwe toko, duwe mobil, duwe apa. Hiburan rokok mbek ngopi kok ora oleh. Bar saya. Lah kula cek eling betul, kula niku kenangan elek tenan. MUI fatwa ngaramno rokok. Wis masyhur. Kula ditamoni kiai loro wis mati tuwek. Iku ngono, Gus, pokoke kula tangklet jenengan, anggere jenengan jawab terus kula sami'na wa ata'na. Kula niku kiai, Gus, hiburan kula rokok pojok langgar nak dalu. Iku de grup rokok pojok langgar, engko nak wis tekike pentek diusep-usepno tembok, pokoke ngono iku lara rapi ngono, ora nganggo asbak wis ngono hiburane ngono. Ya alasane ngono. Kula niku kiai, Gus. Demenan yo ora pantes, ndelok bioskop ora pantes. Hiburan kula yo di grup rokok ning pojok musala. Lha iku nak haram pisan wis gak duwe hiburan. Mosok jenengan ijek ngaramno. Dadi takok tapi iya, takok tapi giring. Aku ya wis kanggo kowe gak haram, gak haram. Wah, anggere wong diceritani, oh, iku salah, cara Gus Baha gak haram. Mau terus nyalahno MUI, padahal kula nggih setuju mbek pendapat MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantese MUI yo muni haram. Pantese wong iku yo muni halal. Lah kan padha ora roh cara Allah piye, kan padha ora roh. Mau menduga. Nah, khilaf seperti ini tuh gak oleh wong percaya diri itu udah boleh. Iku waktu kalian wong muni ngene, salat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Salat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaiku nak salatem ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram mau wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpama ning Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib mau 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ono sing ora madhep Ka'bah, kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat do dilurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe do dirubah. Jare alasane GPS salah, cara ya malas roh rom falak kak roh aku. Kowe ngaji lagi pirang tahun gegerem. Aku ngaji mulai cilik. Jadi madhep Ka'bah iku wajib ainul Ka'bah nak kowe dekat Ka'bah ya iku ning jero masjid. Nak di luar iku cukup masjid. Di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, ora satrol Ka'bah. Mergo Allah wis pirsa umpama satrol Ka'bah, Ka'bah luasnya 16 meter, berarti masjid luasnya wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Kip sofi lho mbok bener lah, asal luasnya 20 meter tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak, nah luar iku. Kali sekian negara, oh dok Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkar jauh. Ya tapi nek ana sing nertibno kiblat ya keben, wong iku ijtihad ya oleh, kula ya setuju. Ben di kegiatan. Wong pancen tugasnya ngono. Lah kula sebagai ulama tugasnya ya gawe gampang. Ngger ngadep ngulon ya sah. Kok repot apa? Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Sholat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo, sehingga sholat melengaklah sah, asal dadanya tetap madhep kiblat. Ulama lain milih rai. Sing jenenge adep-adepan bahasa Arabe muwajah. Muwajah sangka kata wajhun, berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak gak sah. Berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur rai. Iku jenenge khilaf, padha-padha mungkin bener. Rai ono mungkin bener, piye-piye bahasa Arabe muwajah. Muwajah iku madhep sangka kata wajhun. Misalnya kalau ngene iki aku adep-adepan mbek Mustafa, terus kula melengos. Wong darani jek madhep ta ora? Ya jawab e. Ya ora lek Kang melengos kok. Kita Gus Baha gak seneng mbek Mustafa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep ta ora? Lha boten, wis darani melengos kok. Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustafa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira Gus Baha itu benci sama Mustafa. Buktinya pas ketemu itu melengos, ndak menghadap. Corong Jawa gak madhep. Ya, dan itu kalimat itu sah ndak? Andai kan ada yang komentar gitu, sah ndak? Sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, yo ngerti nek aku mlengos ngene, ditakoki. "Gus Baha ning ndi?" "Ngarepe Mustafa." Cek mlengos yo ora. Berarti angger wong madhep ngulon mbek dadane yo ngarepe Ka'bah. Ya wis sah ngono cara. Bener gak kalimat itu? Nah, yang seperti ini bener-bener khilaf, kayak iya, kayak tidak. Ya sing keliru wong sing ngomong ngono kok dibahas. Terus untuk opo? Lah iku wis markai ini. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo, sehingga kita tidak pernah membatalkan sholat wong sing plengakan, asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya? Ya kira-kira seperti itulah dalam madhab itu, kira-kira seperti itu. Lah, yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar, kita yang salah. Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani iku pecundang munafik iku dalam perang-perang sing mesti bener, musuhnya mesti. Kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda, dijajah Belanda, Jepang itu, kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Wis Londo iku penjajah kafir bisa, Jepang wis penjajah kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi, kita ya bingung ya. Kita istighosah, Arab Saudi ya istighosah. Kene sholat hajat ben menang, kono ya sholat hajat ben menang. Lah, aku misalnya jadi ulama takok ya bingung. "Gus, bela sapa?" "Mbah, ora roh." Untung sing nyerang Londo mbek Jepang. Lha iya, umpama Indonesia diserang Arab Saudi. Kene diimami Imam Masjid Istiqlal, Arab Saudi dipimpin Sudais. Bingung gak kowe? Wono puape perang yo dalil, kowe ini yo balik kono salat hajat, kene yo salat hajat. Bingung gak kowe misalnya? Ora bingung ya wong ngawur kowe. Mestine bingung kok ora bingung. Ya pantasnya kan bingung apa? Makanya mikir, urip iku mikir. Mulane jadi kalau suwun malih gitu. Jadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salah, tegas bener ya. Tapi nak ora tegas ya kowe sikape ora perlu jelas. Ojo kok malah di komentari, "Kiai itu sikapnya enggak jelas." Kalau enggak perlu jelas ya enggak perlu jelas. الحلال iku بين, halal ya jelas والحرام. Tapi ono kata-kata وبينهما أمور مشتبهات. Tapi ono sing koyok iya, koyok ora. Lah, nek koyo iya koyo ora ya hukume ya ora jelas. Kula nyontokno bolak-balik, koyo ana rondo ayu ning pojok desa iku ya hukume ora jelas. Nak mbok dohi kok sing mareki wong fasik, terus dadi lonte, kiai-kiai ya kedosan. Mergo ora gelem mareki, akhirnya dipareki wong fasik. Tapi nak ke fatwa kiai wajib mareki, engko nak kecelakaan yo repot. Tapi nak ora mareki terus dipareki wong fasik, dadi suasana fasik, engko desa ya repot. Seperti ini hukum kita kudu ora jelas. Cara aku ditakoki, "Piye Gus hukume Ruhin mareki rondo pojok desa?" Mesti jawabku ya apik nek Ruhin tetep apik. Ya elek nek ini dadi elek. Jawaban kok ora jelas. Memang nggak perlu jelas. Mau misalnya kiai gak gelem ngurusi terus diurusi wong fasik, kampus enggak jadi suasana fasik. Rusak. Tapi nak diurusi Ruhin kan, "Ayo ngaji Aqidatul Awam yo," kok ngaram, nah sing ayu kon kok ngaram. Paling kan ngono-ngono tok. Kan zina mesti ra wani tetep, wong kiai kok. Umpama ku beleto ya terus tak wayo gelem kan mesti ngono-ngono tok. Memang nggak ada solusinya. Yang seperti ini tuh musytabihat. Nak ndelok dekne aset umat ya kudu mbok bina. Tapi nak ndelok dadi asal usule rawan maksiat, yo rawan maksiat. Tentu kita ini yo potensi ngajak apik, yo potensi ngajak elek. Maka hukumnya juga nggak jelas karena kita sama-sama potensi. Solusinya gimana? Gampang sebenarnya, kalau kita orang waras itu gampang. Ruhin nak rono ngajak mahrome, misalnya ponakane tambahi. Pokoknya mahrome lah. Tapi kan kadang kiai ora gelem kan gak asik. Dakwah kok ngajak wong. Sajane ana carane, cara gelem iku ana. Makanya Nabi dawuh, "Cung, nak ana rondo, kowe nak dakwahi aja geman wong lanang mlebu wong wedok dhewean kecuali ngajak kon." Tapi masalahnya kowe seneng ngajak kanca ta dhewean kan. Misalnya santri mau ngayu. Dhewean lah ya iki kiai muni dhewean. Tapi nak dhewean kan mlebu لا يخلون رجل بامرأة. Orang itu nggak boleh persepian. Ya tapi hukum ora perlu jelas karena mirip iya, mirip ora. Nah, sekarang orang tuh serangannya takok. Hukum kudu tegas, hukum kok gak tegas. Ya tegas nak tegas halal, ya tegas haram, tapi ini masalah وبينهما أمور مشتبهات. Di antara halal haram ada yang mirip halal, mirip haram. Ya hukumnya ya gak tegas. Kayak piye hukumnya jadi bupati di Indonesia? Hukumnya ya ora tegas. Nak ndelok iso gawe perda sing anti prostitusi, anti minuman keras. Kaya kaya dadi bupati iku wajib ben iso ngatur perda sing nguntungno Islam. Tapi nak didelok nggon fitnah, nggon suap, nggon korupsi, kaya kaya yo haram. Mergo awal-awal nglakoni awal sarana duwe sarana haram. Mulane ora usah jawab tegas. Pokoknya anggere dadi bupati mesti elek. Goblok ya, berarti ra iso ngaji. Mesti apik kok ora roh buktine tangkep KPK piro. Nak cakok ya kudu koyo aku. Hukumnya piye, Gus? Hukumnya ya ora piye-piye. Delok perkembangan ngono wae. Dadi aku hukumnya piye? Ya hukumnya ora piye-piye, delok. Hukum kok delok perkembangan. Ono nek fikih. Ya ono, iki tak mulai ngono. Jadi salah koyo ono ya ono, iki tak mulai fatwa hukum melihat apa? Perkembangan. Ya karena masalah ini nggak bisa dijawab kan, yang bisa jawab waktu. Paham ya? Dieling-eling, ojo geman kowe nuntut hukum tegas. Wong Rasulullah mawon ngendikan وبينهما أمور مشتبهات. Pun kula terus. Terus kula ngaji niki tok ya pantes-pantese bodoh kan. Sajane kula iku ya teko ngaji ning kene ya dolim, tamu kula tesih kathah. Tapi kula ora mulang sampean ya dolim. Waya mulang kok ora mulang. Jadi separuh dolim, separuh soleh niki mun separuh-separuh wis. Kula nu cek tamu wong Sulawesi nganti saiki rong mulai. Takon mulai jadi ngenteni kula ke Jogja, wis matekno wong, wis repot. Kula sering ditamu kotok, maksudnya iku fanatik kula iku. Dong kula wingi ditamu Papua iku seminggu yo ngaji. Tapi aku pengen ngaji, tak enteni, Gus. Wah, repot. Nah, jadi kiai zaman akhir supaya kayak dawuh Hikam, zaman akhir wong sing apike wae elek apa meneh elek. Ya, memang gak ada pilihan sudah. Tapi ngene iki sampai sudah luar biasa. Kondisi seperti ini sudah luar biasa. Ketika Kanjeng Nabi iku wong nyekeli agama ning zaman akhir iku كالقابض على الجمرة, kaya wong nyekel wowo. Ngelola wowo iku angel, bara itu. Mbok tinggal mati, mergo nyalanya tidak serius. Mbok cekel panas, tapi mbok mau nyakang digo godhog banyu ra mateng. Dianggap adem dicekel. Mau angel. وإنه كالقابض على الجمرة. Tapi dawuh Nabi وإن له مثل أجر 50 من الصحابة. Yang bisa mengelola agama di zaman akhir itu dapat pahala 50 sahabat. Karena repot. Kowe misalnya gawe madrasah diniyah semangat, wong ku melayu. Bocah semangat urun tertib, cah saiki melayu. Gawe madrasah diniyah ada semangat, bubar muridem. Nah, ora semangat yo lucu. Lucune iku teko ya ora apa-apa, ora teko ora apa-apa. Turu ya ora apa-apa, ora nggawa kitab ya ora apa-apa. Wong sing umum disiplin yang ngono mlaku, bareng agama disiplin kok bubar. Iku koyo nyekel wowo. Wowo iku mbok tenani ya wis ngono-ngono wae. Mbok sebul ora dadi api, mbok barno mati. Agama zaman akhir dibaro iku mati, dikelola ya ora berkembang yang ini tok. Apa kejo ngaji aku terus do dadi wali ketok ya do. Perkembangannya ya gini-gini. Jajan. Ayo madrasah ning desa-desa umure rak wis 10 tahun, 20 tahun. Perkembangannya ya gitu-gitu saja. Bocah sekolah ra niat, sering nggak hadir. Jajal sekolahan-sekolahan umum. Tit hadir. Tutup gerbangnya gelem. Apa kuwarek do melayu, sumpah. Sekolah madrasah. Wis karek malah balik, kadung karek mulai. Mbok tenani bubar. Ya ta ora? Mbok baro kok sawangane gak profesional, ngelola kok gak. Ya tapi ku nasib agama zaman akhir. Ya wis ditampa wae. Mulane anggere madrasah mengkas mengkis iku ciri khas ahli sunnah wal jamaah ngono wae kok. Kok repot. Ning ndi yo ngono apa? Ning ndi yo. Ning umum nak sekolah karek iku wedi. Diadepno BP ku yo wedi. Madrasah gak sing ngerti nak karek kan menisan ra sekolah. Ada gurune tegas, terus ra sekolah. Paham ya? Lah iku وإنه كالقابض على الجمرة, tapi وإن له مثل أجر 50 napa من الصحابة. Orang yang ngelola zaman akhir, ngelola agama untuk ganjaran pinten? 50 sahabat. وذلك لقلة الأعوان. Semua itu karena sangat sedikit yang bantu. Itu tadi. Saiki wali murid itu ditarik sekolah umum satu bulan 50 iku muni murah. Madrasah ning desa kene tarikane piro sak wulan? Piro, Mas? Hah? Piro? 20.000 jare akeh. 5.000. Subhanallah. Lah iya, nak sekolah umum tarik 50.000 jare murah, madrasah 5.000 jare larang. Subhanallah, muga-muga do dadi kiai dan dadi ahli swarga. Wis iku satu-satunya opahe wong soleh zaman akhir, wis swarga wis. Bulat ning dunyane wis napa? Mun kula terusno. قد يعلم temen-temen pirsa sapa Allah Allah المعوقين ing pira-pira wong sing ngendon-ngendoni أي المثبطين sing ngendon-ngendoni منكم saking sira kabeh. والقائلين lan sing komentar kabeh لإخوانهم maring bala-balane akeh هلم إلينا. هلم merena sira kabeh تعالوا tegese merena sira kabeh إلينا maring kita. Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nak ana wong ape jihad belani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi, lha apa ke ngewangi Muhammad? Gunane apa? Nggih, niku cara mulai riyen nggih wonten tiyang-tiyang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. ولا يأتون lan ora nekani sapa ngake البأس ing perang أي القتال sing perang إلا قليلا kecuali sithik رياء tegese krana riya وسمعة lan krana sum'ah. Krana pamer. أشحة عليكم utawi wong-wong khale dadi banget medite عليكم ing atase sira kabeh. Wong-wong sing ra melok perang berarti medit. Manane medit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk membela Islam. Berarti dekne medit, tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan apa? Islam. Iku cara Islam jenenge medit, disebut أشحة عليكم. أشحة jamae شحيح, manane medit. Medit بالمعاونة kelawan memberi pertolongan. Utai lafat أشحة جمع شحيح jamae lafat شحيح. وهو te lafat أشحة حال dadi hal من ضمير يأتون sanging domire lafat يأتون. فإذا جاء mongko nalikane teka apa الخوف apa rasa wedi, رأيت mongko ningali sira هم ing wong akeh, ningali ينظرون. Hale mbok tingali ningali sapa wong akeh إليك maring sira. Nak dikon perang malah plolak-plolok Muhammad. Delok kowe plolak-plolok. تدور hale mutar-muter apa أعينهم mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah plolak-plolok delok Kanjeng Nabi. كالذي kaya dene wong يغشى kang den liputi sapa عليه ngatasi wong من الموت mergo takut kematian. Dadi nek kon perang plolak-plolok kaya-kaya mesti kaya-kaya mesti napa? Mati. Ya kados penakut-penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku plolak-plolok. Mergo kaya-kaya nak perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya mah mati. كالذي kaya dene wong أي كنظر الذي utawa كدوران الذي kaya ningaline wong utawa كدوران الذي kaya mubang-mubengi wong يغشى kang den liputi sapa عليه ngatasé الذي من الموت sangka takut kematian أي سكراته tegese rasa sakaratul mauti, rasa sekarate mati. فإذا ذهب mongko nalikane ilang apa الخوف apa rasa takut وحيزت lan den dapatkan وحيزت lan den dapatkan apa الغنائم pira-pira ghanimah سلكوا mongko bakal nglarakno sapa ngakeh كم ing sira kabeh. آذوا tegese nglarakno sapa ngakeh كم ing sira kabeh. أو ضربوا utawa mukul sapa ngakeh كم ing sira kabeh. Oleh nglarakno kowe بألسنة kelawan perkara lisan حداد kang cerdas utawa حداد kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Jadi nak dijak perang wedi mati, tapi engko nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak terima, alasane padha-padha Islam. Ini waktu gale ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok males kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, padahal kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nak kancane wis sukses sugih, ngo lali wong padahal dhisik sak bantal. Padahal dekne ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Lah iku pecundang mental napa? Jadi dijak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem, bareng tok ghanimah njuk bagian jare padha-padha Islam. Niku disebut napa? Napa? فإذا ذهب الخوف وحيزت الغنائم iku سلكوكم بألسنة حداد أشحة napa? على الخير. أشحة krana eman على الخير ing atase ghanimah. أي الغنيمة tegese ghanimah. Maknane يطلبون tegese padha golek sapa ngakeh ها ing ghanimah. Kados ayat sing teng juz gangsal napa pinten niku. Nak entuk ghanimah muni قالوا ألم نكن معكم, kita ini balamu. Tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah malah mereka komen, tak kandhani ora usah perang, mulane ke mati. Tak kandhani ra ngandel. Bareng wong mukmin menang. Mungkin padha-padha Islam cah bagi, dadi dipek menange dhewe. Niku munafik, kelakuan ngono iku munafik. أولئك te mengkono-mengkono kabeh. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe ra melok iku ora munafik, mergo ora mesti bener ngono. Dadi iki bab iku tentang sing mesti bener bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe nak ra gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti salah. Dadi eling-eling kok edan kuwi. أولئك te mengkono-mengkono kabeh iku لم يؤمنوا ora padha iman sapa ngakeh. حقيقة ing dalam hakikate. Terus kula ngaos begini iki tok nggih tesih boten. Kula ngaos Nashoihul Ibad ngenjang-enjing nggih. Terus nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya ora usah. Atau sing bingung ngaji. Sing ora bingung ya ngaji, maksudnya ben pantes-pantes ya. Jadi bingung ora nggo obat napa? Ngaji ora dienggo obat napa? Bingung. Nggih, niki kan cara umume wong gitu tesih bodoh. Nah, iku kula niku mari nak tanggalnya ra dikajun. Kula wingi ngantor ki tanggal 24, niki ki tanggal 24. Dadi lalai cek wingi ngantor ki awal Ramadan, iki awal napa? Cek awal Syawal. أولئك te mengkono-mengkono kabeh iku لم يؤمنوا iku ora padha iman sapa أولئك حقيقة ilmu hakikate فأحبط. Mongko nglebur sapa Allah Allah أعمالهم ing amale wong akeh. Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka ndak iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka فأحبط mongko nglebur sapa Allah Allah أعمالهم ing amale wong akeh. وكان lan ana apa ذلك mengkono-mengkono peleburan ذلك الإحباط tegese mengkono-mengkono peleburan على الله ing atase Allah يسيرا iku gampang. بإرادته kelawan kersane Allah. يحسبون nyangka sapa wong akeh الأحزاب ing pira-pira pasukan من الكفار يذهبوا ora bakal mire sapa ahzab إلى مكة maring Makkah. Mergo لخوفهم krana wedine wong akeh منهم saking kufar. وإن يأت lan lamun teka sapa الأحزاب pira-pira pasukan kafir كرة ing dalam tempo أخرى kang liya. يودوا mongko padha seneng sapa wong akeh. يتمنوا. Tegese padha seneng sapa wong akeh. Wong akeh munafik man لو أنهم diparil sak temene para munafik ku بادون iku desa kabeh. Desa في الأعراب ing dalam pira-pira desa. Iku بادون iku bedui kabeh. بادون iku bedui kabeh في الأعراب ing dalam pira-pira desa. Ini kula terangno nggih, kula suwun ampun tersinggung. Ini masalah hukum agak sensitif, tapi tetap kula terangno. Dalam fikih Islam itu at-tabaddi itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiyang Jogja kota, kemudian jadi wong putih, sing desa kene apa contoh sing terkenal desa? Gunung Kidul misalnya. Hah? Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten, باب التعرب. تعرب itu mendesokan diri, napa? Mendesokan diri. Gini kan ana keterangan, mohon kula rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno, sing ora paham ya maksa paham. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu, nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah kan. Mekah itu disebut Quran أم القرى. Itu kota apa desa? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergesekan para para petarung, baik petarung madhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Jadi saya kan ya wong rebutan wedok terus jadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya, pusat pertarungan, pusat persaingan. Kalau orang sukses menguasai Jakarta, bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta ya potensinya bisa jadi presiden misalnya tapi ya. Nah, ini rungokno tenan. Masalah ini hukumnya Pengeran ini agak sensitif. Awas kena salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah. Dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah, dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurno ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan gak ada sisa Islam. Sehingga orang yang kadung hidup di Madinah itu tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah berarti Ka'bah kok dinggoni wong kafir, dinggoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama, orang yang sukses di Jakarta, misalnya nyuwun sewu punya majelis Rasulullah atau punya majelis maulid yang top atau punya penggemar fikih yang top, itu sebaiknya nggak usah pindah di Gunung Kidul. Karena sekarang Jakarta itu nightclub besar, tempat maksiat besar, orang dangdutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, Ini hukum dasar. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah lah, sudah tua ya ingin apa? Istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota, di Medina. Ini rungokno gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih. Ben ora dadi wong fasik. Rasulullah itu kan jelas di Medina. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Medina apa menguasai Gunung Kidul? Enggak jawab saja. Medina. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Medina. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Medina bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, wong munafik malah, "Ayo ayo manggon Gunung Kidul. Gak aman ning Medina." Itu disebut يودوا لو أنهم بادون في الأعراب. Mereka berkeinginan jadi orang bedui, maknanya orang yang nggak ngambil peran tanggung jawab. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret apa 1 Maret tuh, sing serangan umum. 1 Maret Jogja jadi objek serangan, malah kowe milih, "Ayo cuma manggon Jogja, saya pindah ning Nusa Kambangan." Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda karena nggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jog. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk ahli Imam Bukhari, beliau punya bab باب حرمة التعرب, bab haramnya mendesokan diri. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja. Beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja. Itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Nggak boleh terus do manggon Gunung Kidul. Terus Jakarta dikuasai orang hanya, nyuwun sewu, dengan tema seks, tema judi, tema macem-macem. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macem-macem. Karena kalau orang-orang soleh ini ta'arub, berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik, cek eleke wong munafik. Pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah supaya jadi kota Islam, malah mereka يودوا لو أنهم بادون في الأعراب. Malah mereka berharap kepengen jadi wong desa sing mau ngorek-ngorek berita tapi ra melok berperan, mau يسألون عن أنبائكم, mau takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Mulane jogeman dadi wong soleh ngono iku. Jadi misalnya koyo lagi wong berebut ngalahno Ahok, urun yo ora, bela yo ora, mau takok, "Sing menang sopo?" Nak kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengen dipimpin non muslim, kowe wong Jakarta lho ya. Pas perhelatan itu pindah di Gunung Kidul mau takok, "Piye kabare, menang sopo?" Itu disebut يودوا لو أنهم بادون في الأعراب mau يسألون عن أنبائكم. Do seneng dadi wong desa, gak melok ngambil peran, tapi seneng takok kabar. Waktu gale ke ponaan terlantar, gak ngambil peran, mau takok, "Piye kabare ponakanku iki? Isih urip ta ora?" Bareng krungu sugih diparani, nak krungu melarat, "Yes, aku tak ndongakno kok adoh." Iku kelakuan apik ta elek? Nah, mesti nak ke pejuang, cek sugih, cek melarat, iki ponakanku tak rumat, tak kawal. Paham gitu? Jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang yang biasa punya peran di kota, ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbah Hasyim ya ikut Masumi, Gus Wahid pernah jadi menteri. Mbah Mun sampai sekarang Kiai Sufi sepuh ya ikut politik. Butuhe iku gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola wong fasik kabeh kowe ya bengok, bengok. Bareng dikelola kiai kowe curiga. Ya cek eleke utekem, dikelola wong fasik kemoh, dikelola kiai curiga, sing mbok mau niku apa? Mok senengane takok يسألون عن أنبائكم, takok sing menang sapa ya? Bareng sing menang kancane diparani, dhisik kanca mondok. Pas dijak berjuang gak melok, mau ndelok kok adoh. Mareni kelakuan ngono iku mareni. Jadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik iku napa? يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب, nak musuh iku teko يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون napa عن أنبائكم. Di kula suwun, misalnya sampean orang kota punya masjid di kota sukses, ada majelis taklim, kalau tidak ada emergensi darurat sebaiknya kamu tidak usah pulang kampung. Karena kamu ikut meramaikan kota dengan sujud, dengan kebaikan. Kalau semua yang ngelola masjid di kota mulai ra wani bertarung, kota itu semua anane bek maksiat yang diantara beke mergo petarung soleh angkat anduk. Paham ya? Paham tenan to? Tapi nek wis asli kowe desa ngene iki, ya wis terusno wae. Ora usah manggon kota, gak kuat imanem. Ya, ini jelas ya, napa? يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون napa؟ عن أنبائكم. Jadi kalau mereka ada masalah besar, mereka berharap jadi wong desa. أي كائنون tegese tetep kabeh في البادية ing dalam desa. Mo يسألون tokak takok sapa wong akeh عن أنبائكم saking cerita-cerita sira kabeh. Perang ra wani tapi tokak takok. Ya jogeman. Pokoknya walhasil ada apa saja itu kita ngambil peran sebisa kita. Ya, ada apa saja kita ngambil peran apa sebisa kita. Ojo terus malah menghindari arena ora lanang ngene. Lan kados kula niku urip teng Jogja. Bapak wafat mestinya ya berat bagi saya. Kon kondur ya mulai. Mulai terus diceritani kowe jarene mbok ora iso ngaji, mbok bodho ben iso ya tak tekani tak ulang. Ojo kok terus ora tak ulang kulo kabar piye kabare Mustafa, cek pinter ta cek goblok. Bareng cek pintere tau tak ulang, bareng goblok mari ra tak ulang. Ngono ora usah. Adepi Mustafa ulang. Masih jenggoten lah ulang. Adepi. Gentle napa? Cukup malas di wis ora diulang mbok takoki kabare. Piye, cek urip ta ora, cek ngaji ta ora. Ora oleh, Kang. Iku mental bedui, mental yang munafik. Eling-eling, enggak boleh orang bermental napa? لو أنهم بادون في الأعراب napa يسألون عن أنبائكم. Jadi termasuk sifat elek napa? Enggak ngambil peran, terus urip menutup diri. Ya tentu menjadi desa itu udah harus secara fisik. Misalnya tetap di kota, misalnya ada orang kiai top di kota manfaat, tanpa ada emergensi, tahu-tahu menutup diri, terus dia ada ngelola masjidnya, nggak ngelola majelis taklimnya, ini pun haram. Karena maksiat dikelola secara baik, ini yang kebaikan dikelola malah kiainya memensiunkan diri. Berarti dia ini ridho kebaikan berhenti. Ya elek tuh, Kang. Wong donya iku Allah ngutus nabi, ngutus ulama iku ben ana kebaikan. Lah iki ana wong kebaikane jalan dihentikan sendiri. Tapi beda nek kaya kula nglereni tafsir Jalalain teng mriki kan aku ra kiai Jogja. Sing dosa ya kowe ra iso nerusno. Mulane jeng ben nek kula prai kudu ana sing mulang, kudu ana sing terusno. Lah ra iso piye? Lah iku masalahe. Ya sampean di iku lah, di idolno, maksudnya di apa? Di eliminir pokoke ini lho, di koyo Indonesian Idol. Dadi ana napa? Kompetisine ana seleksine, kok di karantina, kok sing lulus ya. Paling babak awal tereliminir kabeh wis. Kon maca لم تر دما diwaca لم tardiman. Ono latihan ngaji takok, "لم tardiman maknane apa, Gus?" Digoleki ning kamus nganti mati ya ora ono. Mosok ono kosakata kok لم tardiman. Jebule iku bab haid, لم تر ora ningali sapa wong wedok دما ing getih. Ndekne macane langsung لم tardiman. Aduh. Repot. Mulane ana wong mati gara-gara korban titik. Masyhur guyonane ulama-ulama dhisik. Ana wong ngaji rapati iso ngaji tapi mlete tanpa guru. Maca الحبة السوداء دواء من كل داء. حبة iku wiji hitam, jadi biji hitam. حبة iku biji hitam. Iku obat. Ndekne kitabe mbok keliru, apa tulisane الحية السوداء دواء من كل داء. Ular hitam itu obat dari semua penyakit. Akhirnya golek ular hitam. Menawa kecekel kobra apa dicekel, cokot mati. Mulane ana cerita korban titik napa? Jadi mesti ini lafate الحبة, titiknya satu maknanya biji. Biji hitam. Ndekne titike loro napa? Ah iya, ulo. Akhirnya golek ulo digo obat, ya mate ndekne. Lah kuwatirku nak sing mulang ra aku iku dadi titike tambah. Iku bisa kredit napa? Bisa napa? Kredit. Ya eling-eling nggih, kula suwun sangat nggih. Orang-orang yang kaya di kota, yang kaya di Jakarta, jika tidak ada emergensi tetaplah di kota. Atau nggak harus kota desa, siapa saja yang peran kebaikannya masih aktif, sing nggak ditakdir bangkrut, ora usah membangkrutkan diri. Karena kebaikan yang dikersakno Allah iku piro-piro iso jalan barokah kuwe. Wong elek wae dikelola, prostitusi wae dikelola, bandar narkoba yang ngelola dagangan. Kok kita kebaikan wis ditakdir Allah mlaku malah mbok menghentikan apa? Sendiri. Iku sifatnya wong munafik. بادون في الأعراب يسألون napa عن أنبائكم. Terus kecuali kula sok ben wis khatam, di alasan takoki Pangeran, kok leren gak ngaji meneh mun khatam gitu. Lah saiki Jogja apa serano sapa? Nggih khalifah kula. Sapa ya tak sebut kabeh, Ruhin Mustofa so tak sebut kabeh. Engko ben diseleksi Mungkar Nakir dhewe. Aja Jibril sing nyeleksi sinten? Dadi seru, eliminir gak cocok digodam. Sing salah langsung apa? Tutuk. Eleng-eleng ya, ampun geman kowe di mental apa? يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم. Misalnya kamu jadi hakim yang adil atau jadi pengacara yang adil, yang objektif. Jika kamu digunakan LBH LBH itu dan kamu soleh, kamu harus di situ terus, jangan pensiun. Karena kamu tahu teman-teman kamu itu tidak benar semua. Sekali kamu pensiun berarti gak ada orang benar di situ. Kamu jadi orang yang jaga uang negara, misalnya di departemen keuangan. Kamu benar, kamu tidak boleh mempensiunkan diri. Karena sekali kamu pensiun di situ nggak ada orang benar. Pokoknya contohnya di sini tidak harus kota kota desa, sementing kamu di satu komunitas atau pekerjaan di mana kamu benar bisa mewarnai kebenaran, nggak boleh berhenti. Wes berhenti mau takok-takok kabari. Itu kan pecundang tuh. Misalnya kamu kerja di departemen ekonomi benar, kredibel. Bar iku metu, bareng metu takok kabari, piye kabari departemen sing dhisik? Cek mlaku ta ora? Itu pecundang, nggak boleh hanya takok-takok يسألون apa? عن أنبائكم. Jadi kalau suwun ya, kalau kamu bisa ngambil peran, ya ngambil peran, ojo mau takok-takok kok adoh. Ini disebut apa? يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون napa عن أنبائكم. لو أنهم wa sak temene wong akeh بادون dadi bedui kabeh في الأعراب ing dalam pira-pira desa. كائنون tegese tetep kabeh في البادية ing dalam desa. Lalu kula suwun genjing ben misale kula mutusno pun tuwa mboten ngaji teng Jogja. Kula nu jadi azam ngaji ning tengah-tengah, misale tuwa kaduwen. Tengah-tengah Jogja mek Rembang ndi, Hen? Ndi, Hen? Tengah-tengah. Sing kowe ora kesel, aku ya ora kesel, ndi? Hah? Protes di? Iku sunane sapa kan? Kudu pamit mbek wali setempat eh. Ora nggon. Ora gampang. Sing ketua ya setahun pisan bar no. Tahun pisan bar utawa misalnya sesok mati ngaji, jadi persiapan no. Tapi yang jelas niku ampun leren kan. Kebaikan yang pernah kamu lakukan aja leren. Kalaupun saya leren ki aja leren. Mergo kula ora ngarah leren. Misalnya aku leren ngaji ning Jogja kan tetep ngaji ning Bojonegoro, ning Pasuruan. Sing repot nak kowe nak leren leren tenan iku masalah. Nak kula kan leren kan paling sawangane, tapi hakikatnya kan gak leren. Misalnya sekarang santri saya di rumah kan ndak ngaji karena saya pergi. Tapi saya kan ndak pernah prei, saya tetap ngaji. Misalnya saya besok pulang, sampai ndak ngaji kan, saya di sana tetap ngaji. Jadi saya ndak pernah prei. Jadi bebas hisab. Nah, kalau aman, aman. Kalau aman sekali. Ora tau prei, no? يودوا mongko padha seneng sapa wong akeh يتمنون tegese angen-angen sapa wong akeh لو أنهم diparil sak temene wong akeh بادون iku dadi wong desa kabeh في الأعراب ing dalam pedalaman. Manane tegese tetep kabeh في البادية ing dalam napa desa. Wis ning desa ora siap ngambil peran, tapi kelakuane يسألون takok-takok sapa wong akeh عن أنبائكم sanging cerita-cerita sira kabeh. Manane أخباركم berita-berita sira kabeh مع الكفار sertane wong kafir. Manane ngeten, Kanjeng Nabi teng Madinah perang ngambek wong kafir, jelas nggih. Nglawan kafir Quraisy. Paham nggih? Wong munafik ora siap ngadepi terus manggon ning desa, terus takok, "Piye kabare Muhammad, menang tak kalah?" Nak krungu kabar menang jaluk ghanimah, nak krungu kabar kalah, syukur wis tak kandhani ra ngandel. Mangkel ta ora? Kelakuan wong ngono iku mangkel ta ora? Oh, mangkelno. Lha iku munafik. Ane jogeman niru ngono iku jogeman. ولو كانوا umpama ana sapa ngakeh فيكم ing dalam sira kabeh هذه الكرة ing ikilah tempo ما قاتلوا mongko ora perang sapa wong akeh إلا قليلا kecuali perang sing sithik. Manane perang sing sithik umpama ya melok ya muk رياء krana riya, pamer-pamer tok وخوفا lan krana wedi من التعيير saking sing dicamah. Maksudnya melok perang tapi ora niat bela Nabi, mau takut dicibir. Jadi ora di komitmen, ini perang mergo isin darani pecundang, isin darani penakut. Akhirnya ibu-ibu perang, tapi perangnya mau رياء وخوفا من التعيير. لقد كان temen-temen ana iku لكم keduwe sira kabeh في رسول الله ing dalem utusane Allah apa أسوة apa contoh. بكسر السين إسوة. لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة. أسوة حسنة. بكسر الهمزة kelawan kasre hamzah napa? إسوة وضمها lan dhommai. Nak kira kita no أسوة. لقد كان لكم في رسول الله napa? أسوة حسنة. بكسر الهمزة kelawan kasre hamzah وضمها lan dhommai hamzah. Contoh حسنة kang apik, manane اقتداء krana manut به kelawan Nabi في القتال ing dalam masalah bababan perang والثبات lan tego ning perang, tapi kabeh في مواطنه ing dalam panggonan-panggonane sabat. Maksudnya Nabi ku pas wayahe sabat teguh ya teguh, wayahe qital ya qital. Tapi tentu sing dadi contoh mutlak namung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bukan pemimpin-pemimpin gadungan. Kita iku mau anut ning gone Rasulullah. Mulane لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Contoh perang sing apik ya perange Nabi. Iku perang Nabi jelas benere, musuhe jelas salah. Mulane anut Nabi اقتداء به في القتال والثبات في مواطنه. Wong iso anut Nabi tenan iku wong-wong sing mentale لمن keduwe wong. بدل lafat لمن dadi badal من لكم sangking lafat لكم. Wong iku iso nyontoni Nabi, Nabi dijadikan idola iku kanggo sapa لمن keduwe wong. كان kang ana sapa من يرجو arep-arep sapa من الله ing Allah. يخاف tegese wedi sapa من ه ing Allah. واليوم الآخر lan arep-arep pembalasan ning dina akhir. Wong nganti iso anut Nabi tenanan niku nak duwe harapan dina akhir. Tapi nak PKI utawa komunis sing yakin ora ana swarga, ora ana neraka, nak mati dadi lemah, tentu urip saenake dhewe mergo ora ana harapan hari napa akhir. Mulane wong iso soleh tenan niku nak percaya mbek hari akhir. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وذكر lan eling sapa من الله ing Allah كثيرا kelawan akeh. بخلاف من hale berbedane wong ليس kang ora ana sapa من iku كذلك kaya mengkono-mengkono رجاء الله واليوم الآخر ولما رأى المؤمنون subhanallah. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. محمد نبي.